awakmu jarengen gobokmu pepatih saka negara Ngendraprastha. Jenengku Dam Darat. Dam Darat. Yo. Kowe tak jarwani, kowe tak wenehi ngerti. Tata gelar alas iki pancen wana bebondotan nanging sejatine kraton Lembut ya kuwi kraton Ngamarta utawa Ngendraprastha. Mula yen njaluk dawa umur muri palenggan iki baliya tinimbang iki mengko bangkemu nggih pakan gagak. Yen pancen iki kratone para Gandharwa sisan gawe. Ndak tembung sarana apik kraton iki ndak jaluk alas iki ndak suwun. Syukur yen ndok paringake kanthi lega legawaning rasa. Ewadene kowe manggahe kowe kok gandoli. Ora Bratasena sing dadi pakan gagak ning para jim kelakon tak nggo gatheng biase piye? Semangka angro sesumbar parat lindhu ketara bumi kunjing kumaludok kuntur atuk pak nyidan treblo yen pancen ra kena pringgake kanthi becik njaluk ra dawa umure maju jangkak kokop getihmu. Musakan broning dewa mandika tontang pacangipun